katingal sumunar perbawane patih Pujangga Anom nggih punika patihipun Prabu Kulana Sewandana ingkang dipun utus sami lumampah tumut Jawa teng Praja Kediri sabro hamboyong putri Kediri kang jejeluk Dewi Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit. Guys. Iya. Ayo nger bocah bagus. Guys. Pedal saking Sasana Busana pedal saking Sasana Busana la menika wujudipun Alendra Mundha saking Bantarangin ya ing wengker Ponorogo ajeluk Prabu Anom Kulana Sewandana dasar Alendra Mundha Karuna Bagus ing Warna dasar bagus ing warna kondang kalapa Prabu Anom Kulana Sewandana ingkang sakti mandraguna dayang palugon berbudi bawa laksana ayo ngono kenton ning wingking agul-aguling wadya bala Bantarangin dapat kenton ning wingking agul-aguling wadya bala Bantarangin anjejeluk Temenggung Ranggata Jaya anjejeluk Temenggung Ranggata Jaya anggirit wadya bala sak gelar sak papan memanuk lampai Prabu Anom Kulana Sewandana Galiah lampai Prabu Kulana Sewandana ya jeluk Kyai Ageng Putus Surya Malam ya Putus Surya Malam ketinggalan lampai rawit wis kelat
mantuk ing yuswa senajan to manguntu senajan to mangkono Kyai Putut Surya ngalam jalma kang lipat ing guna putus saking kaweruh naramokal kathah ing samya sumuyut sawita marang Kyang Putut Surya ngalam ladalah aus ya ono tinggal sidra ala pairo para pemudanipun padepokan Sura Kepeng pemudanipun padepokan Sura Kepeng kang jejuluk Kyai Ageng Putu Surya Ngalam ya Putut Surya Ngalam aus candraning menika candraning Prabu Kelana Sewandana dasar nalendra muda dasar nalendra muda dasar nalendra muda taruna bagus ing warna kodang kalaka Prabu Anungklana Sewandana
golek apa iku? Ora. Padha rono ae, adot. Iki oh. Mas, iki kok macet iki, Mas. Apa ora urung diisi tokene? Voucher entek. Iki voucher. Hah? Nggih voucher mie. Iki nggih voucher. Hah, deloken to. Awak dhewe iki. Awak dhewe tahun pisan delok anake bos dadi Endi? kae ning isor kae anake duwe Surya dadi tukang sate. Iya. Memang suwi tak ora tanggapan ning kene ya. Heeh. Iki berkelana terlalu jauh. Iya, nganti Mekah, nganti Baghdad merantau. Tapi sayang tidak laku-laku. Endi? Kowe ini lho gak laku-laku. Weh jodohku diopeni wong sak ana. Ki, kowe iki Pak sing kaya ngono kuwi. Kae to. Ya, Klambi coklat ya lho. Tobrut. Lho kuwi wis jaga omah aja, gak kena dijak nendi-nendi. Ngene iki lho. Klambi coklat. Iki. Oh, imut. Matur thank you. Mbok. Cek. Mbok yo lek nyawer iki ganongane 3, lah kok nggur sitok. Iki khusus. Hah? Khusus. Bah, Khusus. iki wong Surya iki do ora ngerti lek kowe iki calone tiar saiki tibake. Udulmu modot. Loh, kamu kan selalu Aja banter-banter kok gendakku liyane ngerti. Loh, ya ora apa-apa. Kok kan langsung undangan kene. Langsung ning kene. Heeh. Kayak klambi putih, ijo kayak. Sedangannya mbak-mbak yang di ujung sana. Siki, orang enak to iki kok kendat-kendat. Apa nih? USB nih. Heeh. Wis salah didol jak. Makanya sing enak ae. Lah, kok iku sampean dol nggih tuku arak. Cek. Nah, iki genah iki. Ndi? Kene? Hah? Iya. Mbak-mbak kuwi. Lah iya iki lho. Dulu tepuk tangannya. Kanggo mbak-mbak sing klambi putih ijo. Nah, alhamdulillah. Ya toh, iki perwakilan dari pemuda-pemudi, wanita-waniti Karang Taruna. Ya, pasukan karantina mlumpuk ning kono. Joi, iki gendeng karantina kek Oh iya, Karang Taruna mlumpuk ning kono padha kompak-kompak ya. kompak-kompak pokoke. Tak kayak nyala Ora, iki ki awake dhewe ning kene iki dalam acara halal bihalal. Warga L2 Blok B. Blok A Oh, dan ya, Blok Blok A. B dan sekitarnya. Katanya mugi-mugi diparingi seger waras, Muga-muga rezekine tansaya jembar. rukun tetanggane, rukun warga masyarakate. Muga-muga sing rondo gendang duwe bojo. Iki rondo kabeh, Dak. Ayo rondo kabeh terus. Seneng kamu ngusah kasih rondo. Umur kabeh kok sing ngarep kok. Heeh.
Lah yo, awake dhewe ning kene iki ditonton karo warga Eloro dan sekitarnya, alhamdulillah regeng kabeh. Ya toh. Antep iso kompak yo. Apa meneh? Mboke ngantuk Kae wis semangat ya Ram. Nganti kipas-kipas. Urung neh kae. Sarang tawon. Sarang tawon. Aku ngene iki. Lah iya. Maringi ampau iki sing kathah lho, Mbak. Aduh, bayah iki sapa iki, Mbak? Lah kok koyo ngene iki, pelaris. Iki lho kelingan aku lan. Pelaris iki. Aku arep ngomongane bojoku. Sak anakku delok. Iya kuwi. Angel lho. Remuk. Ya wis. Iki, wow kae ambek mbok ibu seneni. Wong wis tuwek yar belum ngerti umur. Aku ki isin ngene ngempet tok. Tuwek umure ikine. Ya, iki umur 15 ya. Aku wedi ku lek nggodho mbak-mbak sing mangkuwi, aku dipendem ning gorong-gorong. Ke aurne pring. Daurne pring. Lah ya, enek garangan sitake mbok ya kon joget. Sing nom-nom ki kudune sing atraksi ya to. Kambir. Rene dilurut. Banjero. Kambir. Nggih. Ora wae iki ning kene tak kon ganong kok glibet wedokan ae. Iya jatahe tak dhewe sing umur-umur ngene iki aja. Kene lho, aku lek sik enom, sik urung rabi, awakmu sik urung duwe ponakan. Kae sing baju ireng tak sasak. Kepah gitar Spanyol. Kuwi saiki bagiamu yo. Ayo sing nom. Sing nom atraksi sik. Ayo Mas, iki Mas. Sing nom iki tenagane sik tenaga jaran. 6 tak. Tutup pentil. Kamu kok ndusel ae. Iki tutup pentil Mas, umek kan modern. Iki sing iki apa? Tutup pentil. Sing iki apa? Ban serep. Sing iki? Wah, rasa repot-repot Bu. Ngatur tangki. Jatahe sing nom. Wah, kene sing tuwek berarti. Gendang nek no awakmu. Ben entuk bagian. Joko Kendil kok ning ngene. Sumpah, kowe kaya Joko Kendil sing di Jawa-Jawa lho. Ning kowe Joko Kendile Eloro Serapu. Lah kowe tukang polisi tidur kok. Sumpah. Iki sumpah kowe iki kaya apa? Kon piye? Ngapunten, Bu. Salto pisan nyeket. Bet, kowe enak men. Kowe pokoke kowe rego salto pisan nyeket. Piye? Piye? Iya, oke. Tuh.
Ora, lah kok sing kaya ngene terus sing diwai. Ora apa-apa kalah ganteng, tapi kan gede ya, Dak. Udah. Aku meri aku pokoknya Ben meri aku adik sampai rumah bagi dua Ben kowe ku mang budal karo sapa tak gonceng ya toh kowe mang arep dijak pacaran karo pacarmu tak kon melu aku bati kowe raketan nyeket loro tus ket Pokoknya 15 iding. Ya toh. Sing enom ngalah. 15 iding. hah Alah. Dua mainan wi. lah iki tuh kok mie burung dara enaknya nyambung terus lagi kayak gini ngisi-ngisi di blog saya sampai nih Di tengah ini hasilnya lumayan. Ya toh. yo ngene iki lho Wayahe. heeh yo Pak iki yo nundung Mbok ya padha kaya karo kancane. Salto ya salto bareng. Lah ya kowe saiki kegedean weteng. Ora. Kowe iki cocoke gawe tank tope cah wedok iki lho. Ora kok konanganmu pinter, langsung disetor ning kae lho. Wis tak omongin nyeparo. Nyelawe. Sing di setere karo sing endi? Kae lho, sing gawe lipenan lho.
Kok pinter ponakanmu? Sing endi? Wih, Iki wis di anak sitok. Iki sing diwene iki. Bah pinter wae le golek pacar pinter wae. Blancrit. Lah kok kinyis-kinyis. Treje kamu kaya tunggak ulin ngono. Pacare kaya ngono kae. Hah? Lah iya. Piye? Hah, kowe iki. Oke. Oke sayang. Ayo. Iki gendang ditutup. Kucing alase arepe metu jare. Harimau. wih anu harimau Malaysia wih. Ora, aku lho harimau kuwi kelingan kucinge kancaku jenenge harimau. Iki jenenge rebo. Lah Kucinge. kliwon. La tala. Aus. Aus. Kasaru Prabanyo Prabu Singa Kumbang. Praptanyo Prabu Singa Kumbang nggih punika patihipun Prabu Singa Barong. Prabu Singa Kumbang punika pungasanipun saking Wonoludaya. Gusti Ratunipun Prabu Jaluk Singa Barong. Mingkar mingkur ringu kara agarono karman marti siwi sinawang rasmineng kidong sinopo sino karto merengka karto pakaratine ilmu loho tatum prabek tanah Jawa agame
lakon gagelah kala mangsa rembuk kalungmu acara dasmu para wadya para bantarangin kasaru pramtanyo banteng direk Yu Surya Wijaya aus ayo minggir minggir terus Suro nyuwun tambahi pangestu nyuwun tambahi iki pangestu muga para kadang putra Surya Wijaya alis ing sambi kala Suro aus antek ocilo berhibur bersama Yu Surya Wijaya. Bergembira bersama, berjoget bersama-sama keluarga besar Yu Surya Wijaya. Dipenak naik golanmu ya mas. Kepasangan koyo utane mongso ketiga sajan mong sedelo ora dadi ngopo bateng bisa ngademke ati
Putane Bobo Adi Sarmo Mas Penak lo bolo bebasan koyo ngenteni udane mongso ketiga najan mung sedelo ora dadi ngopo penting iso ngadeke ati semono uga Asik-asik rasa Berikut bersama keluarga besar Rayu Surya Wijaya Moatan sanu Cek dalu Cek siang punika Aceh wajib wonten ing selatan Rakroso setahun kowe L2. aku Larasipun. kangen ning atiku Dusun Rejo Makmur Blok A Desa Karangtunggal Mbak Biti cair Mbak Biti Mas Gondrong Sugeng Rawu Aku sekelingan nalika ing pelabuhan kowe janji lunga ra ono sewulan nanging saiki wis luwih janji nyatane kowe ra bali-bali ning pelabuhan Tanjung Mas kene biyen aku ngeterke kowe ning pelabuhan Semarang kene aku tansah ngenteni kowe Lanjut coy Was pandak no janggamu ya kira bocah bagus Suro dipun lajengaken medalipun Patih Mayang Para utawi Yorewanda kang jajulipun ingkang wujud unyuk
nyuwun tambahe pangestu Kiki Danyang Nyai Danyang engkang bau reksa engkang papan panggenan mriki Gusti engkang maha kawasa Gusti engkang maha kawasa Gusti engkang mrubing dumadi jagat saisine Eyang mayang koro kula suwun hadirlah kula nyuwun dipun paringi padhang Eyang mayang koro kula nyuwun dumateng panjenengan Eyang dipun mlebet wonten si jabang bayine supados aseget solah saenipun Eyang nyuwun tambahe pangestu ajiku si menyan putih apa kuasane sira ingsun kongkon lebokno-lebotaken badan si jabang bayine kumpulno karo obahno rasane teka madhep weruh ing uripku Eyang mayang koro
bagyanipun wong melih sabarana rimo sekar bangkur kang winarna lelaguan kang agung moga urip prayogyo kaku ana agarata mulu dewa ingkang tata krama kae sisian Ayo waspadakno jangkahmu ngiring bocah bagus waspadakno jangkahmu ya ngiring bocah bagus kale sing sambi kala nadyan aku bocah gunung Sugeng sonten sugeng ngamirsani pagelaran Siring Marbagung Nya Surya Wijaya ora susah iki sonten punika sonten punika kita ngawontenaken kesenian jaranan tresnaku tari bujang gendong kalian sarta kewan alasipun sampun lali Marwa Duksina nyuwun tambahi dipangestu dhumateng panjenengan sedaya Mugia atur pasugatan enjang nanti satu punika sageta gangsar lancar boten setunggal alangan punapa-punapa sinambi yang resepi setunggal tembang bocah gunung kula ngaturaken
Sugeng sonten sugeng amirsani. Aja nganti gawe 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 gelo nganti cekat karo aku Lelo ledong nopo pantai selatan nopo tawa gelita kepengin turun dadane kepengin sengus rambutnya sagerno doklan dirasane keloro dadilan nyatane sonangan raino lan bengi son leren uli son mimpi kreketan do terus kediki